Nah, sik balik. Nah, saiki tangane ya. Tangan iki aku gak nguruki sik. Iki jenenge ngolah akal, latihan ngolah akal. Kayak Tia iku tak badheki sik kaitan. Dadi aku gak ndudui pengen gerakane apa, terserah refleks pengen, reaksi pengen. Dadi saiki posisine sikil mbek awak gak oleh obah. Sing oleh obah tangane tok. Intine cek kepala pengen aman, terus pengen kayak reaksi, tangan pengen oleh obah. Pengen obah ya apa? Sekiranya pukulanku gak kena kepala pengen. Dipikir, gak apa-apa sembarang iki sak karepean. Oh gak ono salah, gak ono bener. Jadi terserah pengen ae. Intine akal pengen cek nih iku menganalisa suatu kejadian pengen cek iso bereaksi teko kejadian tersebut. Sing penting iki iso ngalih, iki iso gak sido nang kepala. Iki pengen apano? Yo gak apa. Nah, berarti pengen tampil. Iki jenenge ditangkis. Jajal nangkis sing iku. Nah, berarti kan nangkis ini kan. Jadi setiap wong itu beda-beda. Tiap wingi beda maneh pengen beda. Berarti pengen nangkis sing ngono yo, jajal. Nah, saiki awak pengen oleh diobahno sembarang. Pengen obah rene kena. Tapi ditambahi tangan pengen sing nampel iku man. Ya, jajal sik sret. Nah, awak pengen ya apa? Awak pengen mindarno. Nah, gak apa-apa ngono. Dadi kan intine kepala pengen menjauh kan, menjauh teko pukulan tanganku iki. Sret. Nah, ini sudah digerakkan. Misalnya kok diterusno, tangan iki kena gawe iku. Sik, tangan pen kan nang kene. Nah, tangan iki kena gawe nyerang iki ya sini. Ya kan? Nah, bebas ae. Tadi ki wis gerakan satu, gerakan hindaran pengen dhewe. Engko karek ditoto mbek liyane. Tuh. Nah, sip. Ya ngono. Dua. Nah, gak apa ditutuk gak apa, gak lor aku. Tuh. Nah,